masak iso, nyindir iso, nyanyi elektron iso, sembarang iso. Manut panjenengan sembarang. Niku yo nek wis kocatan iki lho. Tresno asih. Lho sumpate. Asmara sinawang tekan boseni yen nyawang apa iki? Manut panjenengan. Ya. Diatur dulu semua para rawuh. Neng ora ketan soalnya wis sugatan kita enggak. Karena seni. Enake wong seni ngono kuwi, nek dudu wong seni beda. Wong seni sajane tamu nembang wis padha dianggep suguhan. Nek dulan dene wong sing dudu seniman yo ngene beda. Ya. Manut. Masih lagi Mbak Ikang masih piano putri lah pemenang lah ngopi ya kan. Nggih. Sindeng liyane teh Mbak Ikang kuwi mboten ngopi mboten arep ngono kuwi. Akhire kapane pas lewat enek apa kanca lewat ngopi kopi gundungan. Mboten iku. Kopi gundungan. Nek tak kopi maksude. Neno. Memandikan angan tidak suka kata semua para maupun TikTok yang masuk baru dan layarnya juga lari di share ulang posting ulang terus Dino ya model sama Mbak Mayu di Dewi ini tadi mau mulai aku gelang kita gambar keluar tapi kira gelang bagaimana Pak Jol ya ingkang kasandang ini jenenge sak rumpun aku makasih tolong bajut jenenge kompak enak lho aku iya orangnya awal dhewe emisi ya aku tahu menunggu ingkang kasandang nulis sing gawe pinjam-pinjam mana belum tak pakai pikiran itu saja itu gawe lo ati muga padha ya terima kasih Mbak Roka. Yuwono. Jajan kalekno anu nika nyempal saka Bowo nggih. Kalekno rakyatan buku Kasmara Sahi. Yen diman aku kelingan. Bener iki aku, bener. Buku ae. Ya yakin mawon kaya nembang hukum kan dadi los tanpa ragu ikang Antonia presiden
paling cedek di main kono deh nek takon kuwi tutulan awak sendiri kuwi tutulan nah sing takoni mbak ora dudu aku ngene ngono tanggane buka becul nopo mbak yen liwat ya Ais kita udah masuk lagi ya
Jajal saiki gawe anu ya, ini digawe tutak-tutake jajal. Siang pantoro apa penanggalan iki apa jenenge? Penanggalan. Apa iki? Kuwi lho. Lagu apa judule panggilan? Lintang Asmara, jajal karo Munggahe Lawa, Munggahe Lawa. Dadi Lintang Asmara iki ditentang karo bulike sekali tempo. Yo. Ben dibaturi Putri Sarkono sebabnya kowe nganti cak lowo iki kleru. Bulike mentereng kumpul-kumpul